ang leluri seniripun campur sari saking gunung kidul apa mas liar-liar bubuk oh. Dadya srana ing sakuna wingi mugi tansah panjang umur tebih saking sambe kala ugi menika live streaming konco-konco Fokus Media Praci Mantoro mbok pilih ingkang kagungan WA utawi nomor teleponipun konco-konco ingkang makarya wonten ingkang lenggan punika Mbak Eni, Mbak Pulan, Mbak Ana menika saged request kita bacakan ya nanti. Nggih. Pun siapke langgamenipun gelo. Nah, monggo Mas. Monggo nggih. Katur keluarga panjenenganipun Bapak Sugianto, Ibu Yanti ngaturaken sugeng lenggah kanthi merdika. Gelo gelane atiku yen kelingan jamane semono pisan ketemu sliramu katone nyoto kenyo idamanku teko tekane atimu gawe gelo lan gawe kuciwa kadung atiku wis kadung tresno ora ngira lan ora legewa eman wong ayu tak eman wong tenanan dikira aku guyonan eman wong ayu tak eman manis sing latimu gawe suwane ngatiku uker-uker cek kayune seporo pacik letek enak tinggo wedangan yen tak pikir neng ati marake gelo kowe becik got tembangan monggo kanca-kanca tiga darah ngaturaken palipur ugi getun ingkang berkesaken ingkang para pemuda kula ingkang kinas pantun pun aturaken kanca-kanca tiga darah. Yayan kalian Mas Budi kanthi ngaturaken matur nuwun panyuwunipun kadang-kadang wirane sedanipun
liyane kuciwa sithik-sithik mongalamun anelongso rino klawan wengi kumun kusatau yen lagi bingung saya tambah bengong iwak jameh tangan loro piye maneh wis barang kebacut pripun kepriben minta ampun ketikan amben boten pura lengai kajengen nambahi bingung jarene wong ketut yen digeget boten mantun menika ngiras pantes minangkani lelagon kok bisik-bisik wonten ingkang pun kesakaken getun menika mumpung sami larasipun sinten sing purun kersane mantun yen tombo ngalamun ketonku nganti setalo aduh ampun terima sakit